Urip di dunia iki ini proses berjuang, duduk nek perkara di tengah berjuang kok oleh hasil alhamdulillah. Nek gak wong anjane tujuane urip di dunia iku berjuang, ini ibarat wong gawe omah ngene. Kene iki saiki iki mek nglumpukno kayu, nglumpukno gendeng, nglumpukno boto gawe omah di swarga urip. Kayu, boto gendeng iku mang adalah perbuatan dan amal soleh kita. Ngono rek. Di dunia gak sukses karena masalah wong suksesnya gak di dunia. Ya ta mboten. Ketika awakmu wis iso tuku mobil, rumah mewah, bojo wis tuwek kon ya wis loyo. Sekarang guna dadi gak dunia ini bukan tempat untuk menikmati, dunia ini tempat untuk berjuang. Ki untuk mencontohkan bahwa hidup itu bukan soal kamu najis apa tidak, tapi kamu berusaha urip di dunia iki. Ini proses berjuang, duduk nek perkara di tengah berjuang kok oleh hasil alhamdulillah. Nek gak wong anjane tujuane urip di dunia iku berjuang, ini ibarat wong gawe omah ngene. Kene iki saiki iki mek nglumpukno kayu, nglumpukno gendeng, nglumpukno boto gawe omah di swarga urip. Kayu, boto gendeng iku mang adalah perbuatan dan amal soleh kita. Ngono rek. Di dunia gak sukses karena masalah wong suksesnya gak di dunia. Ya ta mboten. Ketika awakmu wis iso tuku mobil, rumah mewah, bojo wis tuwek kon ya wis loyo. Sekarang guna dadi gak dunia ini bukan tempat untuk menikmati, dunia ini tempat untuk berjuang. Ki untuk mencontohkan bahwa hidup itu bukan soal kamu najis apa tidak, tapi kamu berusaha urip di dunia iki. Ini proses berjuang, duduk nek perkara di tengah berjuang kok oleh hasil alhamdulillah. Nek gak wong anjane tujuane urip di dunia iku berjuang, ini ibarat wong gawe omah ngene. Kene iki saiki iki mek nglumpukno kayu, nglumpukno gendeng, nglumpukno boto gawe omah di swarga urip. Kayu, boto gendeng iku mang adalah perbuatan dan amal soleh kita. Ngono rek. Di dunia gak sukses karena masalah wong suksesnya gak di dunia. Ya ta mboten. Ketika awakmu wis iso tuku mobil, rumah mewah, bojo wis tuwek kon ya wis loyo. Sekarang guna dadi gak dunia ini bukan tempat untuk menikmati, dunia ini tempat untuk berjuang. Ki untuk mencontohkan bahwa hidup itu bukan soal kamu najis apa tidak, tapi kamu berusaha urip di dunia iki. Ini proses berjuang, duduk nek perkara di tengah berjuang kok oleh hasil alhamdulillah. Nek gak wong anjane tujuane urip di dunia iku berjuang, ini ibarat wong gawe omah ngene. Kene iki saiki iki mek nglumpukno kayu, nglumpukno gendeng, nglumpukno boto gawe omah di swarga urip. Kayu, boto gendeng iku mang adalah perbuatan dan amal soleh kita. Ngono rek. Di dunia gak sukses karena masalah wong suksesnya gak di dunia. Ya ta mboten. Ketika awakmu wis iso tuku mobil, rumah mewah, bojo wis tuwek kon ya wis loyo. Sekarang guna dadi gak dunia ini bukan tempat untuk menikmati, dunia ini tempat untuk berjuang. Ki untuk mencontohkan bahwa hidup itu bukan soal kamu najis apa tidak, tapi kamu berusaha urip di dunia iki. Ini proses berjuang, duduk nek perkara di tengah berjuang kok oleh hasil alhamdulillah. Nek gak wong anjane tujuane urip di dunia iku berjuang, ini ibarat wong gawe omah ngene. Kene iki saiki iki mek nglumpukno kayu, nglumpukno gendeng, nglumpukno boto gawe omah di swarga urip. Kayu, boto gendeng iku mang adalah perbuatan dan amal soleh kita. Ngono rek. Di dunia gak sukses karena masalah wong suksesnya gak di dunia. Ya ta mboten. Ketika awakmu wis iso tuku mobil, rumah mewah, bojo wis tuwek kon ya wis loyo. Sekarang guna dadi gak dunia ini bukan tempat untuk menikmati, dunia ini tempat untuk berjuang. Ki untuk mencontohkan bahwa hidup itu bukan soal kamu najis apa tidak, tapi kamu berusaha urip di dunia iki. Ini proses berjuang, duduk nek perkara di tengah berjuang kok oleh hasil alhamdulillah. Nek gak wong anjane tujuane urip di dunia iku berjuang,
Ini ibarat wong gawe omah iki lho. Kene iki saiki iki mek nglumpukno kayu, nglumpukno gendeng, nglumpukno boto gawe omah di swarga ngono rek. Kayu, boto gendeng iku mang adalah perbuatan dan amal soleh kita. Ngono rek. Di dunia gak sukses karena masalah wong suksesnya gak di dunia. Nggih ta mboten? Ketika awakmu wis iso tuku mobil, rumah mewah, bojo wis tuwek kon ya wis loyo. Sekarang guna tiga, dunia ini bukan tempat untuk menikmati, dunia ini tempat untuk berjuang. Ki, untuk mencontohkan bahwa hidup itu bukan soal kamu najis apa tidak, tapi kamu berusaha urip di dunia ini proses berjuang, duduk. Nek perkara di tengah berjuang kok oleh hasil alhamdulillah. Nek gak, wong anjane tujuane urip di dunia iku berjuang. Ini ibarat wong gawe omah iki lho. Kene iki saiki iki mek nglumpukno kayu, nglumpukno gendeng, nglumpukno boto gawe omah di swarga ngono rek. Kayu, boto gendeng iku mang adalah perbuatan dan amal soleh kita. Ngono rek. Di dunia gak sukses karena masalah wong suksesnya gak di dunia. Nggih ta mboten? Ketika awakmu wis iso tuku mobil, rumah mewah, bojo wis tuwek kon ya wis loyo. Sekarang guna tiga, dunia ini bukan tempat untuk menikmati, dunia ini tempat untuk berjuang. Ki, untuk mencontohkan bahwa hidup itu bukan soal kamu najis apa tidak, tapi kamu berusaha urip di dunia ini proses berjuang, duduk. Nek perkara di tengah berjuang kok oleh hasil alhamdulillah. Nek gak, wong anjane tujuane urip di dunia iku berjuang. Ini ibarat wong gawe omah iki lho. Kene iki saiki iki mek nglumpukno kayu, nglumpukno gendeng, nglumpukno boto gawe omah di swarga ngono rek. Kayu, boto gendeng iku mang adalah perbuatan dan amal soleh kita. Ngono rek. Di dunia gak sukses karena masalah wong suksesnya gak di dunia. Nggih ta mboten? Ketika awakmu wis iso tuku mobil, rumah mewah, bojo wis tuwek kon ya wis loyo. Sekarang guna tiga, dunia ini bukan tempat untuk menikmati, dunia ini tempat untuk berjuang. Ki, untuk mencontohkan bahwa hidup itu bukan soal kamu najis apa tidak, tapi kamu berusaha urip di dunia ini proses berjuang, duduk. Nek perkara di tengah berjuang kok oleh hasil alhamdulillah. Nek gak, wong anjane tujuane urip di dunia iku berjuang. Ini ibarat wong gawe omah iki lho. Kene iki saiki iki mek nglumpukno kayu, nglumpukno gendeng, nglumpukno boto gawe omah di swarga ngono rek. Kayu, boto gendeng iku mang adalah perbuatan dan amal soleh kita. Ngono rek. Di dunia gak sukses karena masalah wong suksesnya gak di dunia. Nggih ta mboten? Ketika awakmu wis iso tuku mobil, rumah mewah, bojo wis tuwek kon ya wis loyo. Sekarang guna tiga, dunia ini bukan tempat untuk menikmati, dunia ini tempat untuk berjuang. Ki, untuk mencontohkan bahwa hidup itu bukan soal kamu najis apa tidak, tapi kamu berusaha urip di dunia ini proses berjuang, duduk. Nek perkara di tengah berjuang kok oleh hasil alhamdulillah. Nek gak, wong anjane tujuane urip di dunia iku berjuang. Ini ibarat wong gawe omah iki lho. Kene iki saiki iki mek nglumpukno kayu, nglumpukno gendeng, nglumpukno boto gawe omah di swarga ngono rek. Kayu, boto gendeng iku mang adalah perbuatan dan amal soleh kita. Ngono rek. Di dunia gak sukses karena masalah wong suksesnya gak di dunia. Nggih ta mboten? Ketika awakmu wis iso tuku mobil, rumah mewah, bojo wis tuwek kon ya wis loyo. Sekarang guna tiga, dunia ini bukan tempat untuk menikmati, dunia ini tempat untuk berjuang. Ki, untuk mencontohkan bahwa hidup itu bukan soal kamu najis apa tidak, tapi kamu berusaha urip di dunia ini proses berjuang, duduk. Nek perkara di tengah berjuang kok oleh hasil alhamdulillah. Nek gak, wong anjane tujuane urip di dunia iku berjuang. Ini ibarat wong gawe omah iki lho. Kene iki saiki iki mek nglumpukno kayu, nglumpukno gendeng, nglumpukno boto gawe omah di swarga ngono rek. Kayu, boto
gendang iku mang adalah perbuatan dan amal soleh kita. Ngono rek. Di dunia gak sukses karena masalah wong suksesnya gak di dunia. Ya ta mboten. Ketika awakmu wis iso tuku mobil, rumah mewah, bojo wis tuwek kon ya wis loyo. Sekarang guna dadi gak dunia ini bukan tempat untuk menikmati, dunia ini tempat untuk berjuang. Ki untuk mencontohkan bahwa hidup itu bukan soal kamu najis apa tidak, tapi kamu berusaha urip di dunia ini proses berjuang, duduk. Nek perkara di tengah berjuang kok oleh hasil alhamdulillah. Nek gak wong anjane tujuane urip di dunia iku berjuang, ini ibarat wong gawe omah ngene. Kene iki saiki iki mek nglumpukno kayu, nglumpukno gendeng, nglumpukno boto gawe omah di swarga ngono rek. Kayu, boto gendeng iku mang adalah perbuatan dan amal soleh kita. Ngono rek. Di dunia gak sukses karena masalah wong suksesnya gak di dunia. Ya ta mboten. Ketika awakmu wis iso tuku mobil, rumah mewah, bojo wis tuwek kon ya wis loyo. Sekarang guna dadi gak dunia ini bukan tempat untuk menikmati, dunia ini tempat untuk berjuang. Ki untuk mencontohkan bahwa hidup itu bukan soal kamu najis apa tidak, tapi kamu berusaha urip di dunia ini proses berjuang, duduk. Nek perkara di tengah berjuang kok oleh hasil alhamdulillah. Nek gak wong anjane tujuane urip di dunia iku berjuang, ini ibarat wong gawe omah ngene. Kene iki saiki iki mek nglumpukno kayu, nglumpukno gendeng, nglumpukno boto gawe omah di swarga ngono rek. Kayu, boto gendeng iku mang adalah perbuatan dan amal soleh kita. Ngono rek. Di dunia gak sukses karena masalah wong suksesnya gak di dunia. Ya ta mboten. Ketika awakmu wis iso tuku mobil, rumah mewah, bojo wis tuwek kon ya wis loyo. Sekarang guna dadi gak dunia ini bukan tempat untuk menikmati, dunia ini tempat untuk berjuang. Ki untuk mencontohkan bahwa hidup itu bukan soal kamu najis apa tidak, tapi kamu berusaha urip di dunia ini proses berjuang, duduk. Nek perkara di tengah berjuang kok oleh hasil alhamdulillah. Nek gak wong anjane tujuane urip di dunia iku berjuang, ini ibarat wong gawe omah ngene. Kene iki saiki iki mek nglumpukno kayu, nglumpukno gendeng, nglumpukno boto gawe omah di swarga ngono rek. Kayu, boto gendeng iku mang adalah perbuatan dan amal soleh kita. Ngono rek. Di dunia gak sukses karena masalah wong suksesnya gak di dunia. Ya ta mboten. Ketika awakmu wis iso tuku mobil, rumah mewah, bojo wis tuwek kon ya wis loyo. Sekarang guna dadi gak dunia ini bukan tempat untuk menikmati, dunia ini tempat untuk berjuang. Ki untuk mencontohkan bahwa hidup itu bukan soal kamu najis apa tidak, tapi kamu berusaha urip di dunia ini proses berjuang, duduk. Nek perkara di tengah berjuang kok oleh hasil alhamdulillah. Nek gak wong anjane tujuane urip di dunia iku berjuang, ini ibarat wong gawe omah ngene. Kene iki saiki iki mek nglumpukno kayu, nglumpukno gendeng, nglumpukno boto gawe omah di swarga ngono rek. Kayu, boto gendeng iku mang adalah perbuatan dan amal soleh kita. Ngono rek. Di dunia gak sukses karena masalah wong suksesnya gak di dunia. Ya ta mboten. Ketika awakmu wis iso tuku mobil, rumah mewah, bojo wis tuwek kon ya wis loyo. Sekarang guna dadi gak dunia ini bukan tempat untuk menikmati, dunia ini tempat untuk berjuang. Ki untuk mencontohkan bahwa hidup itu bukan soal kamu najis apa tidak, tapi kamu berusaha urip di dunia ini proses berjuang, duduk. Nek perkara di tengah berjuang kok oleh hasil alhamdulillah. Nek gak wong anjane tujuane urip di dunia iku berjuang, ini ibarat wong gawe omah ngene. Kene iki saiki iki mek nglumpukno kayu, nglumpukno gendeng, nglumpukno boto gawe omah di swarga ngono rek. Kayu, boto gendeng iku mang adalah perbuatan dan amal soleh kita. Ngono rek. Di dunia gak sukses karena masalah wong suksesnya gak di dunia. Ya ta mboten.
Ketika awakmu wis iso tuku mobil, rumah mewah, bojo wis tuwek kon ya wis loyo. Sekarang guna dadi enggak, dunia ini bukan tempat untuk menikmati, dunia ini tempat untuk berjuang. Ki untuk mencontohkan bahwa hidup itu bukan soal kamu najis apa tidak, tapi kamu berusaha urip di dunia ini proses berjuang, duduk. Nek perkara di tengah berjuang kok oleh hasil alhamdulillah. Nek gak, wong anjane tujuane urip di dunia iku berjuang. Ini ibarat wong gawe omah ngene. Kene iki saiki iki mek nglumpukno kayu, nglumpukno gendeng, nglumpukno boto gawe omah di swarga ngono rek. Kayu, boto gendeng iku mang adalah perbuatan dan amal soleh kita. Ngono rek. Di dunia gak sukses karena masalah wong suksesnya gak di dunia. Ya ta mboten? Ketika awakmu wis iso tuku mobil, rumah mewah, bojo wis tuwek kon ya wis loyo. Sekarang guna dadi enggak, dunia ini bukan tempat untuk menikmati, dunia ini tempat untuk berjuang. Ki untuk mencontohkan bahwa hidup itu bukan soal kamu najis apa tidak, tapi kamu berusaha urip di dunia ini proses berjuang, duduk. Nek perkara di tengah berjuang kok oleh hasil alhamdulillah. Nek gak, wong anjane tujuane urip di dunia iku berjuang. Ini ibarat wong gawe omah ngene. Kene iki saiki iki mek nglumpukno kayu, nglumpukno gendeng, nglumpukno boto gawe omah di swarga ngono rek. Kayu, boto gendeng iku mang adalah perbuatan dan amal soleh kita. Ngono rek. Di dunia gak sukses karena masalah wong suksesnya gak di dunia. Ya ta mboten? Ketika awakmu wis iso tuku mobil, rumah mewah, bojo wis tuwek kon ya wis loyo. Sekarang guna dadi enggak, dunia ini bukan tempat untuk menikmati, dunia ini tempat untuk berjuang. Ki untuk mencontohkan bahwa hidup itu bukan soal kamu najis apa tidak, tapi kamu berusaha urip di dunia ini proses berjuang, duduk. Nek perkara di tengah berjuang kok oleh hasil alhamdulillah. Nek gak, wong anjane tujuane urip di dunia iku berjuang. Ini ibarat wong gawe omah ngene. Kene iki saiki iki mek nglumpukno kayu, nglumpukno gendeng, nglumpukno boto gawe omah di swarga ngono rek. Kayu, boto gendeng iku mang adalah perbuatan dan amal soleh kita. Ngono rek. Di dunia gak sukses karena masalah wong suksesnya gak di dunia. Ya ta mboten? Ketika awakmu wis iso tuku mobil, rumah mewah, bojo wis tuwek kon ya wis loyo. Sekarang guna dadi enggak, dunia ini bukan tempat untuk menikmati, dunia ini tempat untuk berjuang. Ki untuk mencontohkan bahwa hidup itu bukan soal kamu najis apa tidak, tapi kamu berusaha urip di dunia ini proses berjuang, duduk. Nek perkara di tengah berjuang kok oleh hasil alhamdulillah. Nek gak, wong anjane tujuane urip di dunia iku berjuang. Ini ibarat wong gawe omah ngene. Kene iki saiki iki mek nglumpukno kayu, nglumpukno gendeng, nglumpukno boto gawe omah di swarga ngono rek. Kayu, boto gendeng iku mang adalah perbuatan dan amal soleh kita. Ngono rek. Di dunia gak sukses karena masalah wong suksesnya gak di dunia. Ya ta mboten? Ketika awakmu wis iso tuku mobil, rumah mewah, bojo wis tuwek kon ya wis loyo. Sekarang guna dadi enggak, dunia ini bukan tempat untuk menikmati, dunia ini tempat untuk berjuang. Ki untuk mencontohkan bahwa hidup itu bukan soal kamu najis apa tidak, tapi kamu berusaha urip di dunia ini proses berjuang, duduk. Nek perkara di tengah berjuang kok oleh hasil alhamdulillah. Nek gak, wong anjane tujuane urip di dunia iku berjuang. Ini ibarat wong gawe omah ngene. Kene iki saiki iki mek nglumpukno kayu, nglumpukno gendeng, nglumpukno boto gawe omah di swarga ngono rek. Kayu, boto gendeng iku mang adalah perbuatan dan amal soleh kita. Ngono rek. Di dunia gak sukses karena masalah wong suksesnya gak di dunia. Ya ta mboten? Ketika awakmu wis iso tuku mobil, rumah mewah, bojo wis tuwek kon ya wis loyo.